Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu jamaah mushola Al-Ikhlas BTN Melati yang diridhoi oleh Allah SWT, kita lanjutkan kajian kita masih Isra dan Mi'raj. Bahasanya Nabi Isra Mi'raj itu adalah di hari Senin, dinone Senin. Itu Isra Mi'raj itu dinone Senin. Wabeh Senin-Senin ngoten. Wah, pekenane legi napa napa pon. Jadi Nabi Muhammad lahir hari Senin. Diangkat jadi nabi hari Senin. Hijrah ke Madinah, dari Mekah hijrah ke Madinah niku hari Senin. Sedone Kanjeng Nabi wafatnya hari Senin. Pindahnya Nabi Nur Muhammad dari tulang rusuk para nabi-nabi itu, dari mulai Nabi Adam sampai nabi-nabi bawahnya itu juga hari Senin. Pindahnya Nur Muhammad, jadi pindai sukmo dari tulang rusuk para nabi-nabi itu, dari mulai Adam sampai nabi yang terakhir sampai kepada Abdullah niku adalah dino Senin. Ngoten. Jadi Isra Mi'raj itu juga hari Senin. Nabi Isra Mi'raj hari Senin niku dimulai dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, naik namanya Buraq, yaitu hewan yang belum ada di dunia. Kok enggak ditumpakne suwiwine malaikat, kok enggak ditumpakne angin kaya Nabi Sulaiman. Niku mboten ajaib. Sing ajaib itu Nabi diberi kendaraan berupa hewan yang belum ada di muka bumi. Yang hewan itu adalah dari surga. Ngoten. Buraq itu termasuk kendaraannya para nabi-nabi. Jadi para nabi-nabi untuk napa niku, untuk melakukan suatu perintah Allah, ketika dipanggil oleh Allah, niki kendaraannya gawe buraq. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Sampai di Masjidil Aqsa bertemu dengan arwah para nabi dan rasul sing akeh 144.000 dengan berbentuk seperti jasad yang ada para nabi dan rasul itu. Maka napa niku, sesampainya di Masjidil Aqsa ini malaikat Jibril azan. Di malaikat Jibril azan dan iqomah. Lalu para nabi dan rasul setelah diiqomai, mereka berbaris menunggu siapa yang jadi imam. Jadi lek nunggu ki mesti padha noleh memburi. Kaya teng musala ngriki lek imame rung teko padha noleh sapa sing imami. Itu nabi dan rasul pun dulu juga begitu. Maka Nabi Muhammad dirangkul oleh malaikat Jibril untuk diajak ke depan, dijadikan sebagai imam. Dari situlah Nabi Muhammad digelari dengan Imamul Anbiya, imame para nabi, Imamul Mursalin, imame para utusan. Sing ngarepi, sing ngedepani nabi dan rasul adalah Nabi Muhammad. Nah, setelah Nabi Muhammad menjalankan sholat berjamaah bersama para nabi dan rasul, juga para malaikat. Para malaikat yang ada di langit pun juga banyak yang turun pada waktu itu untuk menjadi makmum. Jadi menjadi makmum, napa niku, bermakmum ibadah sholat dengan dengan Nabi Muhammad. Setelah niku
Nabi Muhammad bersama malaikat Jibril dan Mikail niki naik ke langit namanya Mi'raj. Mi'raj ki maknane munggah. Kalau Isra niki ya sing dituju 5 tempat. Lek Mi'raj niki sing dituju 10 tempat. Ngoten. Jadi lek Isra ki sing dituju 5 tempat. Jadi Thaibah terus akhirnya jadi Madinah, terus napa niku Madian, lalu Gunung Tursine, Bethlehem, Baitul Lahmin, tempat lahir Nabi Isa, lalu Masjidil Aqsa. Lalu kalau napa niku naik Mi'raj, ini pun Nabi juga singgah di 10 tempat. Jadi 10 tempat. Naik pertama yaitu di langit Sabsiji. Ngoten. Fa'urija bina ilas sama'i dunya. Lalu Nabi Muhammad dinaikkan ke langit dunia. Langit dunia ini langit sing ngesor. Langit niku mboten ketara, Bu. Sing ketara niku mendung, lek ra mendung asap. Apa niku ora mendung ya mega sing ketara. Langit niku mboten ketara. Niki kan langit. Sing ketara nika mboten senes langit itu. Jadi langit itu tidak tampak, ngoten. Lah perjalanan dari langit satu ke langit yang satu niku 500 tahun. Perjalanan dari Masjidil Aqsa, Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa niki kudune ditempuh 1 bulan. 1 bulan ibaratnya 30 hari ditambah 500 ping 7. 500 ping 7. Langit siji ke langit kedua niku per langit niku 500 tahun. 500 ping 7 kaya nggih enek 3.500. 3.500 tahun punjul 30. Itu hanya ditempuh 3 jam. Inilah namanya mukjizat. Ngoten, mukjizat. Napa? 3 tambahan 30 ya perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Itu seharusnya ditempuh 1 bulan. Masjidil Aqsa ki adoh lho, Pak. Nabi pun belum pernah tahu pada waktu itu sehingga diisra'ne. Maka fastaftaha Jibrilu babas sama malaikat Jibril dan Mikail ketika naik di langit ini minta dibukakan pintu langit. Di langit ki ya nek pintune. Omah enek pintune, langit ada pintunya. Ngoten. Maka malaikat yang tukang jogo napa niku jogo pintu langit man hadza. Siapa ini? Qala Jibril, saya Jibril. Kila waman ma'aka, kamu bersama siapa? Wahai Jibril. Qala Muhammad, saya bersama Muhammad. Kila awakot ursila ilahi, apa memang sudah menjadi rasul? Jadi apa memang sudah diutus jadi rasul? Jadi sudah dijadikan sebagai nabi dan rasul. Wah, ini sudah, ini malah nabinya para nabi, rasulnya para rasul. Jadi nabi ki ya duwe nabi, rasul ya duwe rasul. Rasule rasul Nabi Muhammad, nabine Nabi Muhammad. Ngoten. Lah teng riku akhirnya di langit sab pertama kepanggih kalih Nabi Adam. Kalih roe Nabi Adam. Maka Nabi Adam menyambut marhaban bi wa ahlan, selamat datang. Ngoten. Jadi selamat datang khayallah min akhin wa min khalifatin. Jadi semoga Allah memberikanmu kehormatan. Engkau adalah saudara, engkau adalah khalifatin sebagai pengganti. Jadi nabi ini sebagai penggantinya nabi-nabi sebelumnya. Nabi-nabi sebelumnya ini istilahnya nuwabun pengganti. Cara film no wis sing pertama sing
serine metune kari dhewe. Nabi Muhammad calon serine ngoten niku. Jadi maka tekniku Nabi Adam sangat senang, ngoten. Jadi sangat senang. Nabi Adam itu Abul Basar, bapake menungso. Ngoten. Jadi disambut dengan baik, sing Nabi Adam berbentuk seperti ya seperti Nabi Adam semestinya, sebagaimana diciptakan. Nabi Adam ki putih. Nabi Adam ki putih, Nabi Adam ki ganteng. Ngoten. Lah ketika Nabi kepanggih kalih Nabi Adam, niki roe arwahe para nabi, para rasul, para wali-wali Gusti Allah, kekasih Gusti Allah niku diketarakne. Para arwahe wong-wong mukmin yang pada masa dulu niki kabeh diketarakne ning Nabi Adam. Maka Nabi Adam sangat senang dan Nabi Adam berkata, ruhun thayyibatun wa nafsun thayyibatun ija'aluha fi'liyin. Ini ruh yang suci, ruh yang bagus, ini ruh yang sangat indah, maka jadikanlah dia menjadi penghuni surga ngiliyin. Lah panjenengan nggih ngoten. Ketika panjenengan benjing sampun sedo, mesti didudoi kalih lakone keluarga sing sik urip. Jadi keluarga sing sik urip niku lakone mendinane niku badhe dipun diduduhne ning panjenengan. Iki suamimu, kamu kan wis mati, telah meninggal, iki suamimu mbok tinggal mati iki lho, malih ndodro bojone akeh. Ngene esuk diduduhne, Bu. Lek panjenengan niku keluarganya bagus, jenengan seneng. Kaya Nabi Adam. Ngoten, seneng. Ruhun thayyibatun wa nafsun thayyibatun. Ruh yang bagus, ruh yang indah, ruh yang berbau harum. Masukkan, jadikan dia menjadi penghuni surga ngiliyin. Ngoten. Lajeng sumaturatu alaihi arwahul dzurriyyatihi al-kufar. Lalu roy anak putune Nabi Adam sing kafir-kafir padha gak gelem ibadah niku diketarakne. Diketarakne mergo alam kubur iki enggak hanya di BTN Melati ngriki, neng langit iki ya enek alam kubur niku. Senes kuburan, alam kubur. Lek kuburane etok-etokan. Jaran kena ditumpahi, lek jaranan etok-etokan. Jadi kuburan iki etok-etokan nek nggih mendem bangke. Aran, tapi alam kubur itu alam ada. Maka ketika diperlihatkan arwah anak cucunya sing podo kufur, podo ndak ibadah, maka fayakul ruhun khabisatun wa nafsun khabisatun, maka Nabi Adam berkata, iki roy anak putu sing ambune banger bacin. Iki roy anak putu sing ambune enggak enak. Ija'aluha fi sijin, dia jadikan menjadi penghuni neraka sijin, neraka sing sor dewi. Ngoten. Dadi mulane ibadah ki penting, salat ki penting. Kalau orang mukmin niku lek mati roe wangi. Mulane malaikat niku demen lek enek wong mukmin mati ngoten demen. Jadi ruhnya baunya harum. Tapi lek wong sing kufur, wong enggak kenal sama Tuhan atau enggak ibadah, niki lek mati roy ambune bacin. Mergo ndak ada amal kebaikan. Ngoten. Mula yang namanya napa niku, yang namanya orang itu duwe martabat, iki lek duwe akhlak apik. Akhlak apik niku munculnya keng agama, dari agama. Jadi roh sing reget, roh sing ambune gak enak, masukkan ke neraka sijin, ngoten. Marakno kula jenengan iki dereng ngalami mati, soalnya ngalami mati ya diduduhne para arwah keluarga, ya sing sik urip
padha urip niku amal-amale bendinane dudonen kula jenengan. Ngoten. Lah kenapa Nabi Muhammad kok diperlihatkan kepada Nabi Adam di langit yang pertama? Niki mergo Nabi Muhammad ki kisahnya meh podo kalih Nabi Adam. Kalau Nabi Adam dikeluarkan dari surga, diusir dari surga, menuju di bumi. Tapi Nabi Muhammad diusir dari Mekah, akhirnya hijrah di Madinah. Diusir Nabi Muhammad itu hijrah niku. Mergo banyak orang Islam yang disiksa, Nabi ditekan akan dibunuh. Akhirnya Nabi Muhammad hijrah ke Madinah atas perintah Gusti Allah. Di atas perintah Gusti Allah, ngoten. Dipindah di Madinah. Lah lek ngeten iki kan berarti sing penak kan enggak nabi-nabi sian saja. Jadi nabi-nabi dulu itu ternyata juga ngalami susah. Nabi Muhammad hijrah dari hijrah dari Mekah ke Madinah, ini pun juga susah. Ngoten. Susah sampai golek napa niku? Golek tali nggih naleni bekal ki nggak enek. Akhirnya yang bijaksana adalah putrinya Abu Bakar, Asma binti Abi Bakar. Namanya Asma. Iki duwe centeng disuwek dadi loro. Kon nggih tali barang-barang sing dibekali kanjeng Nabi sing digawa ning unta. Akhirnya oleh Nabi digelar Asma Zatun Natako ini. Asma yang punya suwekan centeng loro. Dicentingnya disuwek nggih tali ngoten. Lah golek tali nggih angel wong memang pada waktu niku ya hijrah niku mboten kok dengan senang, dengan deg-degan ngoten lho. Metune iki di malam hari kanjeng Nabi. Lah niku dipanggihne ning Nabi Adam. Lajeng neng langit sab kalih munggah neh diiringi dengan malaikat Jibril dan Mikail naik neng langit nggih menika sab loro teng riku nggih menika kepanggih kalih Nabi Isa. Jadi panggah fastaftaha Jibrilu faqila man hadza. Maka Jibril njaluk dibukane pintu langit yang kedua. Maka penjagane pintu berkata man hadza sapa iki qala ana Jibril, saya adalah Jibril. Waman ma'aka qala Muhammad, sapa sing karo awakmu? Muhammad, ngoten. Telah diutus sebagai rasul, sebagai nabi, ngoten. Maka teng riku disambut dengan marhaban, ahlan wasahlan, selamat datang. Jadi istilah sambutan neng ngoten niku neng di dunia kita hidup di masyarakat enek sambutan marhaban ahlan wasahlan itu sudah dipraktekkan oleh para malaikat. Ngoten. Jadi malaikat niku sing tukang penghuni lawang, tukang lawang ki ya lek enek tamu ki nyambut dengan baik, selamat datang. Ngoten niku. Buktine malaikat Jibril dan Nabi Muhammad niku disambut dengan baik. Ngoten. Lah teng riku kepanggih kalih Nabi Isa. Sing Nabi Isa niku masih hidup. Ada 4 nabi yang masih hidup, sing loro uripe neng langit, sing loro neng bumi. Sing uripe neng langit siji Nabi Isa, loro Nabi Idris. Apa mungkin? Sangat mungkin. Karena apa? Karena menungso ki setengah malaikat, setengah kewan. Lah termasuk Nabi Isa itu dihilangi sifat menungsone, akhirnya uripe kaya malaikat. Ngoten. Nabi Idris nggih ngoten. Nabi Idris menungso wis dihilangi sifat menungsone, akhirnya uripe kaya malaikat, bisa hidup berdampingan dengan para malaikat. Orang mangan, orang ngombe, tidak punya nafsu. Ngoten. Ndak duwe nafsu. Malaikat iki enggak duwe nafsu. Sehingga malaikat itu wayaf ngalu nama yuk marun selalu melakukan apa yang diperintahkan Gusti Allah. Lek duwe nafsu ya riyen Gusti kula tasik sarapan sego pecel.
Kaya ngoten. Lah nek mangan mergo duwe nafsu makan. Itu kula tasik badhe teng peken kok sanu ngono malaikate. Makanya malaikat itu hanya punya akal, tidak punya nafsu. Lah lek menungso diwe akal ya diwe nafsu. Lek nglakoni lek manut akale derajate kaya malaikat, lek manut nafsune derajate kaya kewan. Ngoten. Lah wi ketemu karo Nabi Isa. Ngoten. Isa bin Maryam. Lan ketemu karo Nabi Zakaria. Nabi Zakaria, Nabi Yahya. Nabi Yahya iki putrane Nabi Zakaria. Tapi sing Nabi Yahya iki sudah meninggal, dibunuh oleh orang-orang Yahudi. Ngoten. Nabi Zakaria juga meninggal, dibunuh oleh orang-orang Yahudi. Lek Nabi Isa dislametne. Dadi sing dipenteng disalib nika orang yang diserupakan Nabi Isa. Wama qataluhu wama solabuhu walakin subbiha lahum. Jadi mereka tidak membunuh, tidak menteng Nabi Isa, tapi yang diserupakan Nabi Isa. Barafallahu wa kana azizan hakima. Allah mengangkatnya ke langit, menyelamatkan. Lah, Nabi Muhammad kok dipanggihne kalih Nabi Isa, mergo nasibe meh padha. Eneke Nabi hijrah ke Madinah, mergo Nabi iki entuk ancaman akan dibunuh atas perintah malaikat Jibril supaya ndang pindah ke Madinah. Perjalanan 1 bulan. Lah, tengriku budale Senin teko Madinah Senin. Teko Madinah Senin. 1 bulan perjalanannya. Lah tengriku akhirnya tempat tidur yang ditempati kanjeng Nabi diganti karo Sayyidina Ali. Karena dikewopong bae Sayyidina Ali bukan Nabi. Ngoten. Lah Nabi Isa nggih ngoten. Nabi Isa itu kan ya dikepung ning jero omah. Dan Nabi Isa oleh malaikat Jibril ditulungi jebolne napa niku dijebelne atap dibawa ke langit. Lah sing ning jero mau wong sing mlebu dhisik dhewe arepe membunuh. Lah ternyata Nabi Isa sudah tidak ada, terus dia keluar rupane persis Nabi Isa. Nabi Isa ki ganteng kuning, berkulit putih Nabi Isa. Jadi nasibe padha kalih Nabi Muhammad. Mergo Isra Mi'raj nggih ngaring-ngaring Nabi Muhammad. Ngoten. Mosok to sing nelongso mek aku tok wae ngoten. Lah terus akhire Nabi Muhammad nelongso mergo napa? Istrinya Khadijah sing di situ sangat disungkani oleh kaum Quraisy niku meninggal. Terus pamane Abu Thalib juga meninggal. Abu Thalib itu sangat disegani oleh orang Mekah, orang Quraisy. Sapa sing wani nglarani ponakku? Langkai dulu mayat saya. Wi Abu Thalib ngoten niku. Walaupun urung gelem Islam, tapi ngoten niku. Lah itu meninggal. Akhirnya penindasan dari orang-orang kafir Quraisy kan luwih nemen. Akhirnya di Isra Mi'rajne linuriyahu untuk diberitahu tentang keajaibane sing enek ning donya ya keajaibane sing enek ning langit. Ben tenang litasliyah nggih ngaring-ngaring atine Nabi. Bae sing susah ki enggak mek aku tok, termasuk bae menungso Adam ya susah, Nabi Isa pun juga susah. Nabi Yahya ya susah dibunuh kok Nabi Yahya. Kan ngoten. Kuwi nang langit sab loro. Lajeng sumaurija ila samai asalisah, lalu naik lagi ke langit sab 3. Iki panggahane ondone. Dadi langit sab 1 niku ning Masjidil Aqsa nika enek ondo. Sing ondone iki saka emas. Pokoke saka mas-masan saka berlian ngoten niku. Cagake loro, untune 10. Ondo ki untune 10 untuk naik ke langit itu. Wah, kaya mungkin. Wis niku ndak kena dibayangne. Jenenge mukjizat. Contohnya lah,
Terus kayu diuncalne dadi ula iki lek piye lek cara mikir Nabi Musa kayu diuncalne dadi ula. Tangane ngetokne sinar sing menungso akhirnya lek nyawang iso wuta. Tangan kula jenengan kan yo eneke mek kapal malah. Kan eneke kapal. Nabi Musa enek sinare. Kuwi mukjizat. Watu gowedi dituthuk karo kayu metu untane gowedi kuwi Nabi Saleh. Ngoten niku kan ndak kena ndak bisa dinalar. Nalare menungso enggak teko. Lek wis nyangkut ning langit menungso enggak teko. Masalahe bahane beda. Ngoten. Bahane padha kula jenengan ndak iso mbayangne bahane padha. Napa kula jenengan kok ndak padha rupane? Kulite ndak padha, kringete ndak padha. Ngoten. Jumlahe rambut ning sirah lho ora padha. Jumlahe rambut ning awak ndak padha. Kan aneh to niku. Padha bahane niku mawon lho. Ora enak sing gelem mikirne kok. Mikirne langit. Wis kadoan ngoten. Dadi naik ke langit Sabtiga, maka fastaftaha Jibril tetap minta untuk dibukakan pintu. Siapa itu? Saya Jibril, waman ma'aka, sapa bersamamu? Ini adalah Muhammad. Nah, tengriku disambut dengan baik, bertemu dengan Nabi Yusuf. Ngoten. Falama khalaso idza huwa bi Yusufa. Ketika sudah sampai neng langit Sabtiga, ketemu karo Nabi Yusuf. Roe Nabi Yusuf. Ngoten. Lah, Nabi Yusuf niki neng langit Sabtelu niki bersama kaumnya. Bersama kaumnya yang sangat dicintai. Apa ya sedang no langit ki tikel luweh ombo dibanding bumi. Ngoten. Luweh ombo dibanding bumi. Jadi kepanggih kali Nabi Yusuf. Lah napa kok dipanggihne kali Nabi Yusuf? Nabi Yusuf ki ya sengsara, sik cilik tau dijegurne sumur, mbasa wis rada gedhe tau dipenjara, ya susah. Ngoten. Lah kene Nabi sumerep nabi-nabi rasul itu juga mereka ngalami kesulitan. Ngoten. Lah Nabi Muhammad kan nggih ngoten. Ya ngalami kesusahan. Napa pas perang Uhud. Perang Uhud niku pasukane Nabi mek 900. Pasukane wong kafir ki enek 3000. Lah pasukane Nabi ki mergo bukan pilihan, mek wong sir melok-melok ngoten. Tibake iki arepe menjerumuskan kanjeng Nabi. Pasukane Nabi enek sing budale kari ning mburi dhewe 300 sing mimpin Abdullah bin Ubay. Nah, ketika akan berhadapan dengan musuh kabeh 3000, sing 300 iki karo Abdullah bin Ubay digawa ngalih. Lah ndak usah melok-melok, kok timbangane mati melok-melok Muhammad mati konyol. Lah niku akhirnya mek karek 600. Karek 600 oleh Nabi wis dipesen kalian jangan sampai jangan sampai meninggalkan markas. Markas itu bahasa Arab. Markazun itu bahasa Arab, tempat. Ojo ninggalnya tempat panggan yang dhuwur gunung. Nah ternyata iki wong kafir nyeblok-nyeblokne mas-masan, inten diceblok-ceblokne nggih mancing wong Islam. Padha medun njukuki mas-masan dikira wong kafir kalah. Wong kafir munggah ning dhuwur gunung, pasri kon dhuwur. Akhirnya pasukan Nabi yang cinta pada Nabi bertahan. Pasukan panah ini bertahan. Akhirnya yang mati pasukan Nabi enek 70 apal Quran kabeh. Lek jenengan teng Mekah enek to syuhada Uhud. Nah niku. Syuhada Uhud niku nglawan wong mek karek titik pasukan Nabi. Hanya sekitar karek 70-an niku lho. Niku mau asal-pasalan karo wong kafir sing kabeh 3000, ndak mungkin niku. Sampai Nabi enek sing untune iki cuwil, kesampluk napa kenaan anune panah ngoten. Kuwi Nabi.
ngalami kesusahan. Niku lho ndak penake bergabung karo wong munafik ngoten niku. Dadi kaya-kaya basa mlayu ngalih. Abdullah bin Ubay. Ngoten. Niku Nabi ngalami kesusahan, meh kalah perang Uhud ki meh kalah. Tapi ternyata tengriku akhirnya menang, walaupun wong Islam mek karek titik, pasukannya Nabi mek karek titik ngelawan mergo napa? Enek kabar bahwa pasukannya Abu Sufyan arepe napa niki sudah bersiap-siap neng Sanding Pasar arepe nyerang Kanjeng Nabi bersama pasukannya. Maka para sahabat menyambut dengan baik. Ngoten, menyambut dengan baik. Lah krungu, lah yo karek didik kok panggah wani ae. Iki akhirnya pasukan Abu Sufyan iki wedi. Karo Gusti Allah digawe wedi. Dadi wong 3.000 nglawan wong sekitar mek 70. Niki lho wedi. Lah yo titik kok malih wani piye to? Ngoten. Lama-lama perang niku lek menang mulya, lek kalah mati syahid, wong Islam ngoten. Waliyahlaka man halaka ngan khayin. Wayahya berarti waliyahlaka man halaka ngan bayinatin, wayahya ngan bayinatin, ngoten lho. Jadi perang kuwi lek mati ya ben duwe kehormatan mati syahid. Lek urip ya ben urip mulya, ngoten lho. Perang iki ngoten. Kuwi lek Islam ngoten. Dadi lek perang ki lek urip ya ben urip mulya, lek menang, lek kalah mati syahid penak. Ngoten niku. Jadi kepanggih kalih Nabi Yusuf kuwi nang langit sab loro. Ngoten. Langit sab telu ngoten. Sing Nabi Yusuf termasuk nabi yang paling gantengnya separuh. Jadi wong bedikan melati iki sing lanang-lanang dilumpukne gantengnya ngoten dibanding Nabi Yusuf sik kalah. Separone makhluk iki gantengnya Nabi Yusuf. Lek utuhe makhluk niku gantengnya Nabi Muhammad. Nabi sing paling ganteng Nabi Muhammad, sing gantengnya separuh iki adalah Nabi Yusuf. Lek ganteng, ya mong lek Nabi Muhammad gantengnya sik ditutupi, mula enggak menarik perhatian. Lek Nabi Yusuf gantengnya enggak ditutupi karo Gusti Allah, sehingga banyak wanita yang tertarik. Ngoten. Njajal lho kaya Pak Kaji Jepri iki gantengnya ditutupi. Cara dibuka ngono, wes banyak gadis-gadis yang tertarik. Ngoten lah. Dari agama itu tidak dapat dari satu persoalan baik yang agamanya maupun yang agamanya. Tapi negeri ini dan negeri penuh ujian dan cobaan. Bedanya ujian dengan cobaan. Oh, mestine ngeten no, ujian dan niku mek CJ bahasa. Ujian dan siksa ngoten lho. Mestine ngoten. Lek ujian ini adalah untuk orang yang beriman. Di wong ahli ibadah kok sik panggah sulit ekonominya, wong ahli ibadah kok gering-geringen ae. Ini adalah ki ujian. Ngoten. Tapi lek wong sing gak kenal ibadah, kuwi arane siksa. Bukan cobaan, siksa. Jadi cobaan ujian niki untuk orang beriman, wong taat ibadah. Piye ibadahe lawe diuji dicoba. Tapi lek wong sing gak beriman kuwi disiksa. Siksane ya digawe ekonomine seret, siksane digawe gering-geringen ae, ngoten. Tapi lek wong beriman, gering utawa ora, jenenge ibadah ki panggah, pahalane panggah. Ngoten. Jadi wa balaunau bil hasanati wa sayiat
kum wabalunakum wabalunahum, mereka manusia itu diuji, enek sing diuji dengan kebaikan, enek diuji dengan sesuatu sing elek, sing gak nyenengne. Diuji dengan kebaikan, yo diuji dengan harta. Diuji dengan sesuatu sing gak nyenengne digawe melarat. Wis kan gak nyenengne. Ngoten. Jadi lek ujian untuk orang beriman. Lek siksa untuk orang yang tidak beriman. Istilahnya yo menyakiti orang atau yo orang wong yang beda yo kaum ibadah. Aku nek sing ahli ibadah ini yo pada menyakiti wong yo maksiat yo menyakiti orang. Ini dari ibadah. Dengan ahli ibadah enggak tahu sholat, zakat enggak tahu zakat. Itu berikutnya. Ngeten. Bahwa martabat manusia itu berada pada akhlak. Martabat keluarga ini berada pada akhlak, bukan pada agama. Martabat negara ini adalah dengan akhlak, bukan agama. Ngoten. Jadi nang Indonesia agamane reno-reno aman. Tapi jenengan nang Afghanistan nang kono kok mlaku dhewe, mesti dibedil utawa dibeleh wong. Padahal mereka itu Islam, Islamnya apik, taat ibadah, tapi itu tadi panggah timbul kejelekan. Jadi lek ngagama urung sampai neng ati, ngoten. Jadi lek ngagama urung sampai neng ati. Lah orang yang tidak pernah ibadah tapi berperilaku baik, kalau dia beriman, itu pun perilaku baiknya ada pahalanya. Ngoten, ada pahalanya. Ngoten niku. Ya mek dingge nambeli ibadah ngoten niku sik urung klop. Ngoten. Mulane ibadah itu iso menimbulkan nukulne akhlak yang baik. Ngoten. Jadi wa khaliqin nas bi khuluqin hasan, bergaulah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Balik neng Nabi Yusuf neng langit sab telu, apa? Nggih. Jadi kalau dikatakan nabi dan masih hidup gampang. Yang dua di langit, yang dua di bumi. Yang di langit itu Nabi Isa dan Nabi Idris. Yang di bumi, yang di bumi Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Niku jane lek Nabi Khidir dan Nabi Ilyas ki tiap musim kaji mesti ibadah kaji. Ya mek jangan mboten kepanggih. Lek cetuk terus di napa niku dijaluki donga wis. ya masih dasar. Maya masih jasad. Yang di bumi niki hidupnya seperti manusia. Khumul itu enggak menampakkan diri. Enggak menampakkan diri. Ya kelihatan tapi menungso enggak kenal. Ngoten lho. Sing apik kan ngoten to. Idfin wujudaka fi adil khumul, pendemen awakmu nang bumi kasepen. Kula ngaji ngeten niki, nek nang pasar kula gawe soal ketok bumbung, kaosan mangan gatot, ora enek sing ngerti. Kan ngoten. Ora enek sing ngerti. Dadi sing apik wong ki menyamar. Dadi fil adil khumul. Pendemen awakmu nang bumi kasepen. Barang lek ndak dipendem, uripe ndak iso wit, lek ndak dipendem bonggole, iki uripe ndak iso sempurna. Manusia juga begitu. Kalau beramal ketara ae, wah kekiaiannya ketara. Ngono ki rong mesti lho Pak, kalih jenengan sing gak ketara blas, amale rong mesti. Ngoten lho. Dadi jenengan sampun ngantos berkecil hati. Jenengan gak dikenal orang. Tapi akhirnya jenengan ngamal kan juga gak dikenal. Itu malah karo malaikat sing ndang dibukokne. Ngoten, ndang dibukokne. Ngoten. Lah sing terkenal kuwi oleh
lekas ngene to guys, engko amplope pira. Wah. Sesuk undangan ngene iki klambine kudu setrikan. Engko rong serbane. Wes. Urung parfume. Dadi tukang ndonga kek nang ngarepe para pejabat ambune kuwedut ya ora pantes. Ngono kuwi ya ketara apik. Mergo ketara apik disawang mripat. Donya ngoten. Tapi wong sing apik khumul, enggak mengenalkan diri. Ngoten. Enggak mengenalkan diri cara wong ibadah ki ya ora ketok ibadah ngoten. Wis biasa ngoten lho. Jadi biasa. Niku kula iki wong biasa. Amor tukang bakul gatot wis kaya gatot. Ngono. Amor bakul gethuk wis kaya wong bakul gethuk ngono wis biasa. Ngoten. Dadi wis menungso ki ngoten niku siji-siji. Memang sejak mbah kula senengane khumul. Dadi ngoten, khumul dadi mengasingkan diri, enggak mengenalkan ngoten. Ora enek Pak nyeluk aku Gus ini ndak enek. Ya kadang-kadang malah pi bos ngono. Nyeluk kowe bos ngono enek. Jadi ngoten niku. Nggih. Itu tujuannya apa? Memberi nabi itu masih untuk belajar. Ngeten. Pakune bumi. Jadi bumi ini perlu enek tukang ndonga. Lah, termasuk turun-turun nabi itu ada di mana-mana niku sing tukang mendamaikan dunia. Jadi jenengan hidup di BTN ini damai. Iwi mesti enek sing tukang ndongakne. Tapi ndak diketarakne. Nek diketarakne niku terus malih terkenal terus malih dungane ndak makbul. Lho tiyangnya terkenal dungane kadang-kadang malah meleset lho. Kalau dua nabi yang masih hidup, Nabi Khidir dan Nabi Ilyas. Kalau Nabi Khidir yang menjaga laut air. Nggih. Berarti kalau bencana alam terjadinya banjir, bandang, terjadi tsunami, itu berarti juga ada yang menggerakkan kapal Nabi Khidir itu. Perintah Allah atau bagaimana? Niku jane Kak njaga mboten. Dadi lek sing tukang jaga banyu, jaga rezeki banyu sak piturute kan malaikat Mikail. Lek Nabi Khidir ki ya nabi ya nabi enggak jaga apa-apa. Ya mek biasane senengane neng pinggir-pinggir segara, neng pinggir-pinggir air, ngoten. Mergo napa kok neng pinggir air? Banyu iki jane sok mawon. Sifate enek 7. Kula jenengan iki kon sifate kaya dene banyu. Banyu kan alus. Kula jenengan sami ya kudu berakhlak yang alus. Kuwi karepe ngoten. Tetapi sok mawon kok ndak cukup ngono iki. Jadi air, jadi orang mukmin itu kon hidup seperti air. Sifatnya enek 7. Jadi neng langit sab niku. Sab telu niku wau. Lalu neng langit sab papat niki kepanggih kalih Nabi Harun. Nabi Harun niku termasuk nabi sing teng ngriku dicintai oleh kaum Bani Israel. Nabi Harun niki dadi nabi atas napa niku atas permintaane Nabi Musa. Nabi Harun niku santun. Lek ngendika fasih santun dadi niku. Akhirnya didemeni oleh masyarakat Bani Israel. Lek Nabi Musa niki keras, kaku. Kuwi Nabi Musa. Ngoten. Keras kaku. Dadi wong Bani Israel iki enggak patek demen. Tapi ya rasul tapi keras kaku. Sehingga ketika datang kepada Raja Fir'aun untuk
ingin caranu ngejak iman pada Raja Fir'aun, niki sing kon ngendika niki adalah Nabi Harun. Mergo Nabi Musa yo cara wong des ngoten. Dadi kasar. Lah niku neng langit sab pinten papat. Nah niku. Jadi kepanggih kalih nggih menika Nabi Harun. Lajeng langit anu no sab 5 no. Nggih ta? Ketiga Nabi Yusuf, Nggih. sekawan Nabi Harun. Oh nggih. Sekawan Nabi Harun lajeng langit sab pinten gangsal. Terus lah niki gangsal kepanggih kalih Nabi Idris. Dinten kepanggih kalih Nabi Idris. Sing Nabi Idris niku adalah sik urip. Di Nabi Isa dan Nabi Idris kan sik urip. Ngoten. Dan ini kepanggih neng langit sab 5. Kenapa Nabi Idris kok sampai neng langit niki krono permintaane para malaikat ketika Nabi Idris niku berangkat untuk menjalankan perintah Gusti Allah di siang hari niki panas. Lah panas niku Nabi Idris sambat akhirnya matur Gusti Allah, wahai Allah, hari ini sangat panas. Panasnya seperti ini saya pun tidak kuat. Apalagi sing nyonggo srengenge. Malaikat sing nyonggo srengenge iki ndahno lek kepanasan. Akhirnya Nabi Idris minta pada Allah, mbok ya Gusti, matahari itu dibuat bisa dingin. Lah niki akhirnya malaikat niku krasa srengenge kok malih adem, tapi kok panggah padang kok malih adem. Maka malaikat bertanya pada Allah, wahai Allah, apakah ini sudah mulai akan kiamat? Kok matahari kok dingin? Ndak, itu karena doa dari hambaku Idris. Wahai Gusti, mbok dipertemukan saya dengan Idris. Akhirnya Nabi Idris oleh Allah diangkat neng langit untuk hidup berdampingan dengan para malaikat. Mergo napa malaikat niku wau duwe caranu utang budi, wis didongakne akhire sing nyangga srengenge iki enggak kepanasan. Iki ceritane ngoten. Anu napa srengenge? Nggih. Kalau segi umur menungso niku ngeten, kan menungso niku kan enek sing wis sepuh ngoten niku sik umure sik kaya wong umur 50. Kan ngoten. Atus Pak Ji Yunus iki kan ngoten. Lah kula ki umure kan umur kula tasik 49. Lah rambutnya suwanen. Lah iki kan berarti umure kan ndak dawa. Kayak kados Pak Wahyudi kan umure sak dhuwure kula kan sik panggah kaya 17 tahun. Lah Nabi ki nggih ngoten lho. Jadi memang ada sing diwe umur panjang ki ya teng mriku ya anune organ-organe kuat, Pak. Ngoten. Ora kaya kula ngaten iki bangsa pitik sayur
40 dina wis dipanen. Ngoten niku. Dikepanggih karo Nabi Idris ning langit sab 5. Lajeng ning langit sab 6 niki kepanggih kalih Nabi Musa. Dikepanggih kalih Nabi Musa. Lah teng riku nggih napa niku dengan sambutan yang baik ketika Nabi Musa dipun panggih Nabi Muhammad niki Nabi Musa sik salat. Sik salat. Ngoten lho. Lah berarti wong ki lek wong mati niku roe lek biasane salat ya sok ning alam kubur ya panggah salat. Nabi Musa saiki kan ning alam kubur ya. Niku lho sian dipanggih Nabi Muhammad niku salat sian. Ngoten. Panjenengan nggih ngoten. Benjing lek pun sedo, ngoten niku njenengan panggah salat. Roe panggah salat, ya mek salate enggak diwehi pahala. Ngoten lho. Mung kebiasaan apik nalikane ning donya. Jenengan membiasakan maca Quran, sok ning kubur jenengan ya panggah maca Quran. Ngoten. Jenengan tukang zikir, sok ning kubur jenengan ya dadi tukang zikir. Ngoten. Ora kok wis penak nu wis doansa. Mboten. Berarti tetap kemuliaan perbuatan yang mulia itu akan dengan bawa sampai di alam kubur. Ngoten. Jadi yatba'ul mayita salasun sing melok wong mati ki 3. Siji bondo, 2 keluarga, 3 amal. Bondone balik. Contohnya gawane pitik kae pitik go balik neh. Keluargane balik bar dipendem nika lho. Niku keluargane padha balik. Gah arep ditunggoki ya buatang lho. Mosok lek ape ditunggoki ae balik. Lah sing panggah melok amalnya. Ngoten. Lek amale apik penak mulya. Lek sing amale elek diikuti amal jeleknya terus sampai di alam kubur cilaka. Ngoten. Dikepanggih kalih Nabi Musa. Lajeng neng langit sab 7. Niku kepanggih kalih Nabi Ibrahim. Ngoten, kepanggih kalih Nabi Ibrahim. Nabi Musa ki tau ngalami sengsara padha karo Nabi Muhammad. Lajeng Nabi Ibrahim ya tau ngalami sengsara, tau dibong karo Raja Namrud. Lan niku to ngalami sengsara. Nah, berarti sengsara niku enggak hanya dialami oleh nabi-nabi yang lain pun ngalami. Bar niku langit sab 7 niki terus naik neng Sidratul Muntaha. Ketika naik neng Sidratul Muntaha berarti iki alam yang ke-8. Niki maka Jibril dan Mikail wis enggak melok, mergo enggak kuat dengan cahaya. Ngoten. Samare lek kobong. Lah Sidratul Muntaha itu adalah tengriku barang sing kon dhuwur niki enggak iso nyeblok mengesor, barang sing kon ngesor enggak iso nembus dhuwur. Niki Sidratul Muntaha. Muntaha ki entek-entekan. Ilmune makhluk tekone mek kono. Ilmune para nabi tekone mek kono. Lah nabi dari langit sab 7 nuju neng Sidratul Muntaha niki numpak kendaraan arane rof-rof. Rof-rof iki kubah yang sangat indah. Tadi lek perjalanan Nabi di bumi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa numpak buruk. Dari langit sab 7 ke Sidratul Muntaha iki numpak rof-rof. Ya kuwi kubah sing neng kono sangat indah sekali. Warnane berbagai macam warna. Niku kubah. Lah neng Sidratul Muntaha niki neng Sidratul Muntaha ki Nabi Muhammad menjumpai wit sidroh. Ada pohon yang sangat indah. Diarani
pohon bidara. Jadi pohon bidara, wit sidroh. Lah ya enggak podo, ya mek istilah sidroh bidara, daun bidara niku enek neng kono, neng langit. Niki penghunine, niki walang. Walange kok inten kok emas kok ngoten niku warna-warna. Lah teng riku walang itu adalah malaikat sing manggene neng wit sidroh. Jadi Allah menunjukkan keajaiban tentang bumi, juga keajaiban tentang langit. Tapi Nabi Muhammad tidak terpengaruh. Mazagol basaru wa matogo. Jadi Nabi Muhammad pandangannya enggak ke situ. Enggak sampai mencleng. Berarti Nabi Muhammad sowan ning Gusti Allah. Lah niku nggih gambane kula jenengan. Dilek misale jenengan iku ajenge bidal ibadah, arepe budal teng musala, ya lek enek etek mandek ora usah dindeki. Yo dagangane lek apik-apik kok ngono. Yo tempene lek gede-gede ya. Mingko malih bareng ngono terus budal salat, Allahu Akbar kelingane tempe, tahu ngoten. Nabi Muhammad lurus terus. Ngoten. Tidak terpengaruh dengan pemandangan-pemandangan yang baik. Ngoten. Lajeng bar Qasidatul Muntaha niki terus teng Mustawan. Nang Mustawan ki ya numpak rof-rof niku wau. Napa? Mustawan. Mustawan niku adalah panggenane nyatet. Anggenane nyatet perkarane kula jenengan. Di situ Nabi mendengar suarane goretan tinta. Jadi pulpen ki diciptakne Gusti Allah wis ket dhisik. Neng donya ya mek karek nurun jenenge pulpen nggih nulis. Lagi nulise perkarane kula jenengan sami saiki sik neng kene teng Mustawan mriko wis dicatet. Jam sakmene ngaji wis dicatet. Khusus perbuatan amal perbuatan manusia. Perbuatan manusia. Ya umat keseluruhan. Tidak hanya manusia. Teng mriku enek tulisane. Enek tintane terus. Kuwi nang Mustawan. Hatta yasma'as sorirol kolami. Jadi Nabi mendengarkan goresan tinta di situ. Enek suara nulis ngoten. Kaya ngetiknya suara ketikan. Lawi ngetik, cara ngetik perkarane kula jenengan. Saiki sik neng kene engko terus nyapa, sesuk nyapa iki wis enek. Ngoten lho, wis enek. Jadi kula jenengan iki mek karek kaya anu ngoten. Terus munggah neh neng ngares. Neng ngares. Lah iki terus ndak kena diomongne. Neng ngares tengriku penuh dengan cahaya sing sampai tengriku pas lak dicitakne marai mumet. Tengriku akhiripun Nabi Muhammad nggih menika ditari sir njaluk apa. Kepanggih kalih pangeran. Carane piye wallahu a'lam. Ngoten. Lah niku ditari apa ternyata Nabi Muhammad enggak gelem. Mergo napa? Kaya Nabi Dawud diwehi kerajaan, Nabi Sulaiman wehi kerajaan. Wah, Nabi Musa diwehi tongkat iso dadi ula sak piturute. Lah Nabi Muhammad niku minta supaya umate akeh sing mlebu swarga. Sehingga penduduk surga ki sing separo ki umate Nabi Muhammad. Cara penduduk surga ki 100 sing 50 umate Nabi Muhammad, sing 50 iki didum Nabi Rasul kabeh 124.000. Nah, di satrul janah, satru ahli janah, separuh penduduk surga adalah umatnya Nabi Muhammad. Jadi sampai akhir zaman, separuh penduduk surga ki umatnya Nabi Muhammad.
Lah teng riku Nabi Muhammad niku wau diparingi tugas salat 50 rakaat sing akhire dadi 5 waktu 17 rakaat. Bolak-balik nggih menika dilekne Nabi Musa. Nabi Musa niku kan tugasnya kan 50 rakaat. Berarti sak waktu ki 50 rakaat. Zuhur 10 rakaat. Zuhur 10 rakaat, asar 10 rakaat, maghrib 10 rakaat, ngisya 10 rakaat, subuh 10 rakaat. Kuwi Nabi Musa. Umate kangelan, akhirnya ndak enek sing iso nglakoni. Nabi Muhammad kon njaluk keringan-keringanan dadine salat 5 waktu. Lah salat niku penting sekali kagem kula jenengan. Kuwabeh kuwi arepe nggih jawab kula jenengan sami sok lek madhep ning Gusti Allah. Lek kula jenengan sami mati, meninggal, niki lek kageme wong salat penak. Ora arepe enggak arepe ditakoni. Lah ditakoni man rabbuka sapa pangeranmu? Allahu Akbar. Jawabnya memang erek ngonton. Mboten, jawabnya mek sapa pangeranmu? Jawabnya Allahu Akbar kan ngoten. Wa man nabiyuka sapa nabimu? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mosok ngoten ape ditekoki. Lah apa kitabmu? Wa ma kitabuka apa kitabmu? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin ngoten. Wah iki iso tenan iki berarti tenanan ning donya ngoten. Agamamu apa? Wa ana ala la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Wah iki Islam tenan iki. Ah jajal ndak tau nglakoni salat lho. Wa ma kitabuka apa kitabmu? Al-Qur'an. Jajal maca. Wis anu ngoten. Jajal kowe apal apa? Bae Fatihah enggak apal. Oh, ngapusi kan ngoten. Ayo malakno salat niku karo Kanjeng Nabi diperintahne ternyata itu besok nggih jawab. Kula jenengan dadi duwe hujah, duwe bukti. Ayo duwe bukti. Diperintah kon sujud. Sok nang akhirat diperintah kon sujud. Lah sing gak tahu sujud izin. Mergo napa? Keringete dileweran kabeh. Ngoten niku. Keringete dileweran kabeh sampai ndelepne. Apa mungkin? Wah, lah pirang-pirang tahun kayak keringet melumpuk keringete wong sak pirang-pirang. Ngoten. Dadi salat itu nggih jawab, nggih bukti kula njenengan sami madhep ning ngersane Gusti Allah. Lah ngeten niki, lek nang Al-Qur'an niku walaupun didatangkan, walaupun gunung itu dibacakan Fatihah iso ngalih nggen, walaupun bumi ini dibacakan Fatihah iso tukul berbagai macam pohon, walaupun orang-orang mati dibacakan Fatihah iso bangkit urip, lek jenenge wong ki gak digawe iman panggang gak iman. Mula iman itu tidak bisa diusahakan. Iman itu kersane Gusti Allah. Ngoten, ndak enek. Saya akan berusaha untuk iman, ndak iso. Jenengan saya akan berusaha untuk jadi orang kafir, ora iso. Ora iso piye? Nah, berarti iman dan kafir itu adalah jatah kok Gusti Allah. Untung kula jenengan sik digawe iman. Ngoten. Tadi kan sudah dari sub pertama sampai sub 10 hanya diceritakan tentang ketemunya para nabi dan rohnya. Tetapi saya pernah sering mendengar ceramah itu tentang Isra Mi'rajnya itu diceritakan Rasulullah ditunjukkan semua macam-macam siksa, itu di sub berapa? Niku ketika Isra perjalanan antara Baitul Amin sampai ke Masjidil Aqsa. Ngoten. Bukan Mi'rajnya. Lek Mi'rajnya itu keajaiban-keajaiban. Neng Mustaman ndak, neng Mustaman itu keajaiban-keajaiban. Min ngajaibil samawati, keajaibannya langit,
keajaibane alam malakut barang ngoten niku. Lah nek sing ning Israe perjalanan antara Baitul Lahmin sampai Masjidil Aqsa ki didudohne tentang siksa kubur, didudohne tentang enek banyak pahalanya ngoten niku. Pahala niku lek dikaji ndak entek. Ya mek akeh-akeh tukang penceramah ki enggak maca bukune, akhire malih seperti dongeng putri salju ngono kae. Yang tadi soal keimanan dan akhirat itu di saat zaman Nabi setelah Isra Mi'raj itu kan cerita ke Abu Bakar. Abu Bakar langsung yakin dan iman itu apa menjatah atau rasionalnya Abu Bakar. Lah niku ngeten Abu Bakar memang napa niku jatah. Ngoten. Jadi memang sebelumnya Abu Bakar kan sudah termasuk wong beriman. Awaluman amana biminari jali Abu Bakrin. Pertama kali wong lanang sing iman nang Nabi adalah Abu Bakar. Jadi Abu Bakar. Jadi jatah iman tidak bisa diusahakan. Lek diusahakannya penak, tidak bisa diusahakan. Lah makanya niku namine lek enggak manut, enggak logika ndak masuk akal, itu berarti itu mukjizat. Sing sampai saat niki sik enek nyatane jenengan mbuktekne dengan sholat 5 waktu. Terus Kanjeng Nabi ketika arepe medun sampai neng medun niki enek swara, Pak. Swara ki sing ruame neng pokoke neng ngesore langit enek swara sing ruame. Maka Nabi Muhammad tanya pada Jibril, "Wi swara apa?" "Kuwi suarane setan." Suarane setan yang menghalang-halangi hatinya manusia supaya ndak padha gelem ndangak ning Gusti Allah. Ngoten. Mulakno wong ning bumi iki akeh-akeh niku lali maring Gusti Allah, lali karo penciptane. Ketika pulang di carane medun ke langit. Iki nang awang-awang ini lho. Nang awang-awang iki akeh setan-setan sing padha carane menyihir kula jenengan. Ben lali ibadah. Ngoten. Napa? Oh, kowe ben awang-awangen, ngoten. Ben awang-awangen. Ndonga barang nek Gusti Allah ya ben awang-awangen. Nah niku enek suarane kemruwek neng donya ki neng awang-awange ternyata itu setan-setan bunteti ati, ngridu ati, nyihir atine orang yang ada di bumi supaya mereka enggak taat, supaya mereka itu lupa kepada penciptanya. Terakhirnya. Kalau tadi bahwa keimanan seorang itu karena takdir dan wahid. Terus di mana ada beberapa orang ini sudah haji, biasanya sudah khusus, tahu-tahu rindu pindah agama. Terus karena dalam proses pencarian ilah, mencari ketauhidan Allah, terus dia akhirnya mencolok ke agama lain. Ini bisa diikhtiarkan tidak ya? Nggih, mboten saged no. Itu termasuk tadarus. Nggih, mayyahdilah fala mudhillalah. Barang siapa yang disesatkan oleh Allah, barang siapa yang disesatkan, barang siapa yang ditunjukkan oleh Allah kepada keimanan, maka tidak ada yang bisa menyesatkan. Wa mayyudlil fala hadiyalah, lek wis digawe sesat, tidak akan ada yang bisa memberi petunjuk. Mayyahdillah fala mudhillalah, wa mayyudlil fala hadiyalah. Tapi boleh didoakan supaya orang ini kembali. Boleh. Nggih, boleh. Itu hanya usaha manusia dan itu menjadi jangan mendapat pahala. Dene geleme kuwi urusane Tuhan. Ngoten. Dadi kula nyani mek karek kaya wayang. Ngoten, kaya wayang ngoten niku. Sing langit satu dan dua tadi nabinya Sab 1 Nabi Adam. Sab 2 Nabi Isa dan Nabi Yahya.
Pun mekaten Bapak Ibu niki lek dikaji terus ndak teko ngene mengke. Cekap semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa ala sayyidina Muhammad sayyidil akhirin. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana balikna ramadhana waghfir lana dzunubana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin.